Thank you.
Kacarito Menikoto Wawujudani Yang sendro Negari Karang bongso Jejuluk Sang Rabu Di Rowo Yakso Prabu Biroyakso Pinuju Nandang Sumowo Awit Negari Karanggongso Kenging Coganing Dewo Waleking Jawoto Kenging Pagebluk Mayang Koro Sasmitaning Dewo Ingkang Dipuntampi Dining Prabu Biroyakso Negari Saged Waluyo Jati Jatiwuni Yen Prabu Biroyakso Ngawontenaken Sesaji Gete Putih Taning dewa sing tak tampa negara karanggongso bisa waluya jati jati wuni saka pagebluk Mayangkara yen Prabu Birawayaksa ngleksanakna wujuding sesaji gede putih bakal tak rekodoyo umati pawongan nang dueni darah putih kanggo tumbaling negara pati brojo aseso bajurini Barendom lopo sinuwun. Om Dede Kala Ludra Bathara Kala Dewaku Bade Brojo Wasesa Sliramu wis ngerti dhewe kananing negara Karanggongso kena pagebluk Mayangkara wong loro sore bengi tengah wengi tekaning wadi loro esuk awan jumekaning wadi sasmitaning dewa sing tak tampa negara Karanggongso bisa waluya jati jati wuni yen Prabu Birawayaksa bisa nganakno tumbal wujuding
saji gente putih mulo sobaiku tak jaluk kering mesetetes lakumu sejangkah golek ono pawongan kang duweni darah putih ujaring gondo sak lumayan bumi sak kurping langit gak ono titah kang duweni darah putih kejobo ratu mamarto punto dewa boyongan merini dadek no tumbal negara karagongso mesoaken dawuh sinuwun bidal dateng negari mamarto. Ah!
gembalane Anpondo ing Galing Carita. Ingkang wonten regol negari Ngamarta. Dalang Pandhawa Sri Narendra Bathara Kresna. Badhe mupadi mirudaning Sinuwun Kunto Dewa. Saking ketepian katingal bebar sing wadya bala negari Karang Bangsa. Gagasaning Dalang Pandhawa. Ora dalah. Aku bakal mupadi mirudaning Ayu Kunto Dewa. Isih kancik ana pelawangan kraton negara Ngamarta ing kadowan. Ana bebarisan sakmunake. Bebarisan saka endi? Kato kanca Antareja Antasena papaken bebarisan saka endi? Anggonku prapto ono alun-alun negara Ngamarta. Dipapak satrio gagah prakusa sapa sliramu? Ya aku putra Pandhawa Raden Garugaca. Aku Raden Antareja. Balik sliramu sapa? Pati negara Karang Bangsa kesetin Sinun Prabu Birawayaksa. Pati Brajawasesa tumuju menyang negara Ngamarta golek tumbaring negara negara Karang Bangsa bisa waluya jati jati wuni yen disarati nganggo getih putih saklumeng bumi sakurpe langit ga ono pawongan kang duweni getih putih kejaba Ratu Ngamarta Puntadewa sumingira tak boyonging Ratu Ngamarta Puntadewa tak dadekno tumbal ana negara Karang Bangsa. Kanjeng Wa Puntadewa ora manggon ana kraton negara Ngamarta. Sawetara dina miruda tanpa pamit marang para pepunden Pandhawa. Dariya saka papan kene gelem balik wis kapan boyongi Puntadewa. Ladalah gak ono gawe golek gawe iki dalane patimu pati negara Karang Bangsa lo. Kasektening pati Brajawasesa gak bakal mundur sedangkah Antareja awas awas. Ah!
Thank you.
maju bareng. Yen tak rame prangi jen podo jen kapan lambungi andin dapsak ke Dewi Netro. Ayo Mindel putra Pandowo Raden Antarja. Dasar Antarja putra kayangan Sapta Pertala. Putrane Dewi Naga gini kapernah putra wayahing Sanghyang Antabuga. Wiwit alit Antarja sampun dipun wejang ilmu jaya kali jayan dening ingkang ingkang Sanghyang Antabuga. Saknalika mendele Antarja ngrapalaji jaya kali jayan ingkang dipurapal aji upas sabar nomo sareng Raden Antarja ngrapalaji upas sabar nomo danguning dangu saking latin Antarja medal dahono sak lumbung Bandung gedene. Negara Parang Bangsa kena daya ngaji upas sabernawa kelakon kobong Wadyabala. Negara Parang Bangsa kelakon dadi areng kelakon dadi awu. Thank you.
kadangi kakang Garwaca, kadangi kakang Merjo, Antaséna, dan jaluk Puntadewa. Nek iso ngasrong kridaning Antaséna, iso mbayangi wong Puntadewa. Awas. Wah! Wah! Gaman waduk ning buta aja dolinan gaman jolo aku iki dalane patimu brodol ususmu muncrat gedhemu tiba naik isi plastik kare lo ya bentuk gede ya lo ya ini balik ketok rahasia nih ini jadi butuh no plastik ini lagi ayo wadyo bolo negoro karang gongso Antaséna Taningono terus
gulingan pedang. Sinta jibrat kete. Ngawur, ngawur, ngawur. Ya iki jenenge sama rata. Mari dalange kena gede saiki sindiane kena gede ya. Ya. Mari ora tak celok nang ngone panjak, mari ora tak celok panjak aja kuwatir ae. Nang dilangi ceketok ayu gede tok lho. Dilangi sindan pengisap darah lho aku ngono ya. Bisa tapi kelabu pun tidak kena getir. Ah. Hei, metu getir ni kemang lorot taga. Eh? Lo tambah kuyup, metu getir ni tambah kuyup. Ah, kalau keluar darah tapi tidak sakit ya. Berdarah tapi tidak sakit ya. Yang ini kehebati langgeng budaya lo. Ayo maju. Wadyo Bolonegoro Karang Bongso. Cara ini lagi geting ini, dikarenakan ini tak geting hilang, yeah. Hilang, hilang, hilang. Gunung yeah. Meter keluk dong, isam saya hilang geting ini. Tak pakai sulit, geting hilang. Sebab aku sedih lagi, sing bareng sultan di mari, ini hilang, geting satu. Tidak, ya. Hilang, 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 hilang. Hilang, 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 hilang. Sumpah ini kira apa tuh? Rata ing negari Karang Gongso
Mendeling Prabu Birawayaksa Ngraparaji Jaya Kawijayan. Ingkang dipurapal Aji Petak Gelap Ngampara Sewu. Sareng ngusap dodo ambal kaping tiga bengok seru Prabu Birawayaksa medal Aji Petak Gelap Ngampar Sewu ngorekno alun-alun negari Ngamarta. Aji Petak Gelap Ngampar Sewu. Birawayaksa kok duweni kasekten kang edap-edapi. Ya Birawayaksa tak tamai gaman kokro pangkas sirna dening dalang Pandhawa Bathara Krisna. Iki dalane Birawayaksa mboten ngertos sangkan paraning belai, mboten ngertos dili dalang Pandhawa Bathara Krisna ngedalaken gaman pamukas Cakra Widaksana. Cakra tumancep dadane Prabu Birawayaksa saknalika pecah depane Pandhawa Prabu Birawayaksa.
Brahmani Bantolo Prabu Birowo Yakso Pejai Prabu Birowo Yakso kenging Damanto Prapamungkas Iki Cakra Widaksana Danguning dangu ngejer raganing Prabu Birowo Yakso danguning dangu raga pecah dados tiga. Maju bareng gempur negara Amarta. Ning ragane ngejer kaya kikiran pecah dadi telu. Ana wujuding Birowo Yakso cacah telu. Tak sipate Damanta Prometi dening Bathara Kresna. Ngedalaken Cakra Pamungkas natap dadaning Birowo Yakso cacah tiga pecah depani Bantolo Birowo Yakso cacah tiga. Birowo Yakso cacah tiga ngejer sabet setunggal Birowo Yakso pecah dados tiga. Ragane Birowo Yakso pecah dados sanga.
naon-naon negari Ngamarta. Siji pecah dadi telu, telu pecah dadi songo, mbok padani mane pecah dadi pitu likur. Krishna tak jaluk Puntadewa maju bareng. Wirawayaksa mbebayani gedhe sing mburi pengamuke. Tegesipun perang undur-undur. Nek mungsuh maju Garukaca lan putra Pandhawa kudu mundur. Yen mungsuh mundur Garukaca lan putra Pandhawa kudu maju, pamrih ambek ngenteni tekaning wakmu Puntadewa. Inggih, Wong. Wis ya. Dongek lenggah ketemu wakmu Puntadewa supaya tentrem negara Ngamarta, nggih.
Thank you.